Ujian pembelajaran akademi Karawitan kelas 9 Jahit Lan Haji semester 6 hari Kamis Suryo Kapit 7 Maret tahun KLEU Kawalikur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjang kanca panjal, salam kawin jenengan kangge kita sedoyo. Salam budaya. Bapak Ibu guru dan dewan pambiji ingkang kula hormati, rencang-rencang ingkang kula tresnani. Tresnani. Puji syukur monggo kita aturaken dumateng Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring rahmat hidayah serta kegiatan sehingga ing titik wajah menika kita saged hadinda akan ujian pagelaran karawita kelas 6 semester 6 wonten ing taun ajaran KLEU Kawalikur. Pramila dumateng Bapak Sugianto, kepala maturangan Polo Jaroto Jletrangipun paugeran ingkang dipun biji wonten ing ujian pagelaran karawitan menika. Kesempatan ujian pagelaran karawita kelas 6 semester genep tahun 2024. Thank you.